Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adiyuswa ing Jemuah Wage 6 Juni 2000 selangkung kita wiwiti ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak Idul Adha. Idul Adha. Yohanes tunggal ayat 29. Esuke Nabi Yohanan mirsa Gusti Yesus muruki. Nabi Yohanan mau banjur ngendika, "Delengen iku cempening Allah kang ngilangi dosane jagat." Para adiyuswa, Idul Adha dinten riyaya ageng kangge sederek muslim saksampunipun Idul Fitri. Dipun riyadinaken 7 dinten saksampunipun Idul Fitri. Dinten punika ugi sinebat puncaking ibadah haji, amalan ingkang utami ing Idul Adha kanthi cara nyembelih kewan kurban. Idul Adha kepingin mengeti kasetyanipun Nabi Ibrahim ingkang ngurbanaken larinipun. Ing jagatipun tiang Kristen, Gusti Yesus ugi sinebat cempening Allah. Bab punika ketingal ing Yohanes tunggal ayat 29. Esuke Nabi Yohanan mirsa Gusti Yesus muruki. Nabi Yohanan mau banjur ngendika, "Delengen iku cempening Allah kang ngilangi dosane jagat." Kamangka ing tradisi Yahudi, kurban cempe kepingin mengeti kawilujenganipun bangsa Israel ing Mesir lan minangka kurban bakaran ing pedalaman suci. Nanging ing Yohanes tunggal Gusti Yesus sinebat cempening Allah ngemu teges kasucen panglipuran tanpa cacat. Milanipun Gusti Yesus ugi sinebat juru wilujeng ingkang nyucikaken manungsa saking dosa. Para adiyuswa, Idul Adhanipun tiang Kristen lumantar seda sinalipun Gusti Yesus sepisan kangge selaminipun. Menawi cempe menda kakurbanaken minangka simbol dosa-dosanipun ingkang ngurbanaken tinebus, mekaten ugi rahipun Gusti Yesus ingkang sinalip ugi nebus dosaning jagat. Menawi Idul Adha kaambali saben taun, nanging pangurbanipun Gusti Yesus sepisan kangge selaminipun. Mila monggo kita sami caos syukur awit cempening Allah sampun milujengaken kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, lumantar pengetan Idul Adha ingkang dipun pengeti dening sederek kawula. Kawula ugi kaemutaken menawi pangorbanipun paduka ing kajeng salib sampun nebus dosa-dosa kawula. Monggo paduka ingkang berkahi paduka ingkang nganti matemah kawula tetep kekah ngugemi paduka minangka juru wilujeng kawula. Kawula pasrahaken kawulanipun para adiyuswa ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring pitulung. Matemah para adiyuswa menika tansah rineksa binerkahan dening paduka. Sawetawis para adiyuswa ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados menawi paduka ugi ingkang tansah paring berkah kesarasan wetah peparing paduka. Lari-lari kawula ingkang nembe sinau makarya lan gesang bali wismanipun ing pundiya papan kawula pitadosaken menawi paduka ugi badhe tansah paring berkah lan ngreksa ing dinten-dintenipun. Kawula pasrahaken kawulanipun komisi adiyuswa sae ing klasis ing gereja ing sinode pengetan-pengetan adiyuswa wasita adi lan ugi tabloid adiyuswa
Monggo Gusti paduka ingkang ngagem matemas sedanipun menika saged ndadosaken para adiyuswa tetep kenceng pitados dhateng paduka. Kawula pasrahaken pandonga lan pasabat kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang sampun paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah jemuah adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.